tinggalke. Ya welingmu mbok tinggalke karo adimu. Lah pareng mok gowo neh, mbok tinggal to. Ya wis manut kowe aku, Kang. Manut kowe. Mosok bar mok wene mok gowo, lah mbok tinggal. Ya sok-sok tak gowo ra kirang rong dino, engko tak balik rong meneh. Nok nembang ya, Nok ya. Nembang. Iki dawuhipun apa Mas Dalang? Sing Purwodadi banget ati kesiksa ngono ya, Pak. Wah, cocok. Atik sekso. Tragedi milih lunga. Weh, Edian kok ya paham kuwi barang iki. Paham padake. Kene iki yoga ses kok ya padake. Fans Giantini lovers. Kene iki Giantini lovers kok padake. Edian. Kayak moro tuaku kae. Tenan po, lho kok piye kowe iki? Sok sapa-sapa maro tuamu. Sing Wonogiri sing apa sing cethoke sing endi? Lho. Apa wis umur 40 njur dijolke 22 mau. Masyaallah, bocah iki gak paham. Piye? Aku wis matur mau teman. Heeh. Janokone wong Purwodadi. Janoko bojone piro? Janoko pirang-pirang. Lah aku iya. Kowe iki kose Kok to Mas, jenengane kita dos kalih. Jenenganipun jangan nongko menika lho. Wis Janoko kok jangan nongko. Dasar kau tabung gas. Ayo. yo kowe Tayu Purwodadi Mbak Naila sing beksa Mas Garing karo Mbak Ika. Sendiko. Ya Mas. Ayo. Ati kesiksa bablas iki mulih lunga tragedi. Sekarang sih. Di MC-ni Mas Garing. Kelar langen bekso cakrak Purwodadi. Sinarengan marang guru piliji kawan tarkundang saindring nguswantara pun bendo ayu naila. Jan kaya pardi kucing. Aku rek ngene lho kaya senenganku iki dolan. Parantri mangke warang gono piniji jangkep wonten wilangan 8. Wondiring bekso mangke wilangan 16. Wong ndi loro itu kok. Anggepone akeh lho. Enak maning. Etok. Dewa diri kepareng kunjuk para tamu kadang Sutresna Budaya. Ing sampun kepareng nampa tandha yekti beksa. Tegese nampa krepyek. Nek kala didumi krepyek stok-stok. Heeh, sing arep munggah krepyek sik. Kertu ngono kae. Ya. Pranus Piyamali ing sampun kepareng nampi tandha beksa. Katran minggah ing pepanggihan. Jangkep paraga piniji 18 irama dadi ca. Ori Purwodadi. Yo, Palastro. Yo. Apa kabeh lakonku kemeneko ngalani hatiku tan